Assalamualaikum guys. Iki aku nek wisata guys. Wisata senenge Kali Putih. Ini wisata anyar guys iki guys. Nggih nyantai nggih camping ngono kok enak guys iki guys. Kaline ya ora tek banjir. Pemandangane ya asis. Ngrungok-ngrungokne suarane manuk ya akeh sak niki. Nah, kene nggo jajan, nggo kloso ngono. Nyantai-nyantai karo mancing ngono ya sip gak sih. Oke, nggih ciblon, nggih adus ya sip nggih lho angka guys. Kayak watu-watu gede tok guys ngisor ya guys. Ngisor ya. Ngono kae. Iki pemandangan lek dhuwur ngono kae mang kae dhuwur ngono kae. Engko munggah guys bar iki guys tak titik dhuwur guys. Ya oke. Lah dhuwur ngene guys. Banyune ya lumayan adem ini guys iki banyune. Oke. Mancing-mancing ngono kaya enak kan dhuwur iki. Yang karono kae. Mudun kaya ngono kae. Apik guys iki guys, nyantai ngono guys. Kayak nyelot munggah watune gede guys. Tapi kesemutan pring ini lek pring rati sisa-sisane ya ora kena guys munggah kae. Pemandangannya ya jan sip asis nek kene. Karo nggawa cemilan, ya nyantai karo nggawa kopi, sip. Oke. Aduh dhisik guys, sumu iki ya adus guys. Iki adus seger guys iki guys. Sip karo karena guys, ciblon nek kene ya penak iki. Wis to kali ini butek-butek tak seger-seger iki pokoke. Seger to. Kene guys. Ya ndelok ngisor-ngisor, kok apik madang lek sing ngisor. Mudun kae. Wuh. Watune gede-gede, kene watu mringkil-mringkil diarani watu gudeg. Mudun kae. Lumayan kae, mudun kok kono kae ngisor kae. Ya nyantai wisata sip. Esis ya kae pemandangane dhuwur ngono kae. Iki jenenge Kali Putih. Lek sing bakar-bakar telo. Telo ya akeh. Ki dilan rene karo golek apa, golek kayu, apa golek watu, apa golek bonsai, ngono ya akeh. Golek secang ngono ya akeh rene. Bakar-bakar telo, kayune ya garing-garing. Telo nek mahku enek kae sawahku dhuwur kae. Jebol-jebol telo ya akeh. Wis guys ya, sesuk disambung neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.